pengen bahagia, tolong jenengan ayo diakai sifat syukure, menerima dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih, Bu nggih? Masya Allah, Bu, dadi wong neriman nyun sewu kuwet cok. Apa meneh wong wedok nek neriman bisa men niku nyenengno, nggih, Bu nggih? Sik, Pak, lho kan bapak-bapak nggih. Nek sitok niki nggih. Manis sekali senyummu, Pak. Sedino DKI 1 juta, alhamdulillah. Ibu-ibu belanja sedino DKI 1 juta, alhamdulillah. Sedino 100.000, alhamdulillah. Sedino 5.000, alhamdulillah. Alhamdulillah, berengis. Ya Allah, Mas, alhamdulillah, Mas. 5.000 sedino anak papa. Alhamdulillah, Mas. Sedino 5.000 tak terima, alhamdulillah. Gak usah ngongso-ngongso, panjane awak dhewe iki dicoba kali Gusti Allah. Gak usah meri karo tangga. Masalah nedo sing penting segone ana. Iwak tahu tempe langkung sekecel, timbang sate tapi mau cerita. Capcay kan tangga, kula cap kangkung nggih mboten napa-napa. Alhamdulillah. Kelambi yo ngono, Mas, saanane gak usah neko-neko saanane, sing penting iso nutupi aurate. Kasur yo ngono, gak usah ngenek-ngenekake, sing penting ana lemeke. Masih atas tapi yo oke. Sing penting kan prakteke. Putine mana golek lemeke. Bayi itu penting telu. Alhamdulillah. Mergo apa Bu atine neriman nang gone Gusti Allah. Coba gak neriman. Oh, susah. Wong lanang niku nek ngrasakno wong wedok gak neriman ku susah. Mas yo sedina dikei sak juta nek gak neriman gak iso ku. Mboten saged syukur. Masya Allah. Sedina sak juta gak cukup. Atine loro. Oh, sedina mek sak juta tok sing didelok tangga-tanggane. Tangga enak atine loro. Mulu dinikmatin masudun. Tangga enak atine hasud. Tangga tuku gelang mencret. Tangga tuku kalung setep sirai lu. Bojone tangga guan terputih dukur duwe mobil pisan. Bojone dhewe elek ireng kadasun pisan. Mate. Sing dilok tangga, Masya Allah, wayahe pengajian koyok ini petutut kayak kayak ibu iblas. Mulai ditakok ibu jone sing lanang lho dek, wes teke dek, wes teke. Masuk kan ini aku nginep tangga ini pengajian kalau tak. Ya lah, lepar mulai pengajian kok udah bijak, ya kak. Aku gak jahat, pancen modelanku koyok ini nyalong tangga-tangga, nyalong konco-konco, itu lati keloran, gak samean. Mbak Yu gelangi limo, Mbak Teng gelangi pitu. Pancen ibu jone ngomong ku nages, kalau ibu jone gak pake teges. Anak siji sampai anak papat, gak mau anak belas. Jari si lanang, ya Allah deh. Tambah suwe omongan kok tambah gak kena di rumah anak belas loh. Kok isuk ngomong anak siji sampai anak papat gak ono enak belas. Nah mau udah lo sama sing merah sampe kering-kering. Mereka hati ini gak duwe syukur bu, tersuwo. Terus nang kone Gusti Allah. Nah untuk bilang ini, ya itu lanjutkan jika ingin neriman. NIP mau mau nek jare wong Jawa nerima panggung kok ngawat kok ini apa itu nerima oh kelarakan ini dia ku masih ketolak mau tadi suka ngombe